rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqalluma utawi luwe setithike barang yajibu kang wajib apa man fil jizyati ing dalam pajak ala kulli kafirin ing atase saben-saben wong kafir fi kulli haulin ing dalam saben-saben taun. Apa ini? Ala kafirin ing atase saben-saben wong kafir iku dinarun sak dinar fi kulli haulin ing dalam saben-saben taun wala hadda lan ora ana wates iku li aksaril jizyati kaduwe luwe setithike jizyah wayu khodu lan den alap diambil ayusannu tegese den sunnataken lil imami kaduwe imam apa ayyuma kisah yen to memperketat ayyusyafiha yen to medit ya kena sapa imam man ing wong ukidat kang den akad lahu kaduwe man apa al jizyatu jizyah wahina idzin lan ing dalem nalikane iki yumakisa yukhadhu den alap minal mutawassiti saking wong kang sedengan terus no minal mutawassitil hali saking wong kang sedengan keadaane apa dinaroni rong dinar wa minal musiri asale wayu khadhu lan den alap minal musiri saking wong kang mampu apa dinaroni rong dinar
wa minal musiri asale wayu khadhulan den alap minal musiri saking wong kang mampu apa arba'atu dananira papat pira-pira dinar istihbaban kelawan sunat ilam yakun lamun wus ora ana sapa kulun saben-saben wong siji minhuma saking mutawassit karo musir iku safihan wong kang kumprung fa ing kana moko lamun ana sapa kulun iku safihan wong kang kumprung lam yunakis moko ora kena medhit sapa al imamu imam waliyas safihi ing waline bocah wong kang kumprung wal ibratu tawi milang-milang fitawassuti ing dalem sedengan wal yasari lan sugih iku bi akhiril hauli lawan akhire tahun. Berapa besarannya jizyah pajak bagi orang kafir? Bagi orang kafir yang menempatkan, yang bertempat tinggal di negara Islam dengan syarat yang kemarin sudah, yaitu lek wong kafire gak duwe minimal setahun sekali wajib bayar 1 dinar. 1 dinar. Kalau orang kafirnya mampu, kafire mampu, maka dia 4 dinar. Lek kafire sedengan, dia wajib bayar 2 dinar. Jadi saya ulangi, besaran jizyah atau pajak bagi orang kafir yang bertempat tinggal di negara Islam setiap tahun lek wong kafire gak patek duwe 1 dinar. Lek kafire sedengan 2 dinar. Lek kafire sugih wajib membayar 4 dinar. Ini kewajiban yang harus dibayar oleh orang kafir yang berdomisili di negara Islam. Waya juzulan menang ayusannu tegese den sunnataken lil imami kaduwe imam. Engko naibul fa'ile nok mburi idza sholaha nalikane akad damai sapa imam al-kufara ing wong kafir fi baladihim ing dalem negarane kufar la fi daril islami ora ing dalem negara Islam. Apa ayyastarito yen to nyarataken sapa imam alaihim ing atase kufar abdiyafata ing nyuguhi tamu liman kaduwe wong miyamuru kang liwat sapa man alaihim ing atase kufar
bihim kelawan kufar bayane man minal muslimina saking pira-pira wong Islam al mujahidina kang padha perang wa ghairihim lan liyane mujahidin fadlan kelawan lebih aizaidan tegese hale tambah anik dari aqallil jizyati saking kira-kirane luwe titike pajek wa utawi akol iku dinarun sak dinar ulasanatin ing dalem saben-saben taun in radu lamun ridho sapa kufar bihadhihi ziyadati lawan ikilah tambahan. Selain membayar pajak jizyah, boleh imam pemerintah mensyaratkan kepada orang kafir yang berdomisili di negara Islam, disyaratkan nyuguhi tamu lek ana wong Islam liwat. Paham ya? Umpama negara Islam, wong kafir rumahnya berdomisili di negara Islam, dia kan wajib membayar pajak. Selain membayar pajak, wong kafir mang iki kudu ganti nyang wong Islam ngono wis. Lek ana wong Islam liwat, monggo pinara disuguhi jajan, disuguhi mangan. Nah, ini kewajiban orang-orang kafir. Selain pajak, harus imam boleh mensyaratkan agar ganti nyang wong Islam. Lek ana wong Islam liwat, kayak ana panganan, boleh imam memberi syarat seperti itu. Pun nggih, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.